subscribe Pro TV Budaya. Rawo mriki anane wong sapa kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang warnata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam nyata kanthi luwe mulya saking napa kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa bisa kena coba. Cobane manungsa ya iku kapan tumeka nanging kapan mau ora ngerti bakal tumeka. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, aduh Tuhan Allah minta ampun malam ini. Bersama-sama saudara kami, bersama-sama perkumpulan ini, ya Allah nyuwun ngapura, ya Allah nyuwun ngapura. Bergiatlah perkumpulan ini, Ramadan uang jangan dilupakan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegakkan berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamamu. Islam agamaku, Tuhan dan negeriku. Di timur matahari boleh percaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, seluruh pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawuh dari pangeran. Koncong awaruno rukun Islam yoiku limo sahadat loro rukun kesiji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho neng lakoni salat, kaping telu neng bayar raya, kaping kepat poso wulan Ramadan, kelima haji lamun puasa. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal dawuh dari pangeran. Yo prakanca ngaweruno rukune Islam ya iku lima, sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun puasa. Tinggi gunung sareng melingkar di pinggir kali, sareng pura
lamun kuwasa Pak Dukuh. Wong urip iku sedhela aja wegah aja susah padha poso yen ra poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso abot donya. Yen wis manggon ning pandosa jaluk bali ning donya wis ora bisa senajan to padha sambat karuwara wis ora ana sing welasi sapa-sapa. Langit pendet ditanggo kono bumi sekarane mumbul muntrat dadi siji gunung anjor lepara bumi ini digendi. Moyo kaya ndok suari yen ten catur brantane ra mari-mari yen ten turun munggah swarga buka kori. Putung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake.
besok kapan oleh memantu tak sumbang sarung Pekalongan. Wetan kali kulon yo kali tengah-tengah ono uwote wetan kemati kulon yo kemati ditimbang podo abote Sopo bisa amarekake ireng-ireng montore kanjang kowe ini tak supirane yen kowe seneng aja mung mandeng golek ono ngendi omahe gunung-gunung digawe sawah jur kepriye oleh banyoni durung-durung wis njaluk pisah njur kepriye oleh nglakoni eling-eling Pak Tirtonadi saben esuk lunga ning sawah eling-eling prawan saiki gedhe sithik ra sapa omah kulon omah ayune ora kepriyo bubrake wong omah-omah Purworejo iku kuthane kutha cilik akeh dalane pengin mulya ayo nyambut gawe aja ngelamun ra ana gunane cemplung jembangan besok kapan oleh memantu tak sumbang sarung Pekalongan awan-awan kok angon sapi siji dadungi loro dadi prawan aja metu bengi mengko mundak digondol gendruwo
Pekalongan sing tak celuk selendang biru aku emoh bojo colongan sing tak jaluk restu penghulu sifat Rahman pecah kula mugi Allah paring iman salah paring sekarat lan terus mati nuli pandam nang kuburan tentakoni mukar lan nekir lamun uwong oleh iman lewat dikir lamun uwong bisa jawab kang sempurna nuli mongko amal bagus iku teko ojo susah padha poso yen ra poso iku akhir bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya
burung di puncak kayu. Saya melihat tak terlalu tinggi, mendung menjahit sarung. Benangnya ikal, jarumnya putung. Agami Islam sudahlah terang, asal gawe dari pangeran. Yo prokonco ngawuru ono rukune Islam, yo iku 5 syahadat loro rukun kesiji, bisa sira kelawan haji. Kaping yo prakanca ngawaruana rukune Islam yo iku 5 syahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Jangkat, Mas Sulisi jangkat, Mas. Itawami mulkilahi. Siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo prakonco Bapak panitia perwakilan saking panitia keluar dari mriki. Monggo Bapak rukun kang siji, bisa sira. Yo, dase kelan tok kabeh. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping 4
poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prakonco ngawaruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindho ning kae sama panitia kan membayar mriki Pak mriki Pak mriki yo prakonco ngawaruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pinone lakoni sholat kaping telu membayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping lepake banyu goleke banyu yo lamun puasa namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran yo prakonco ngawaruno rukune Islam ya iku 5 loro rukun kang siji bisa sira kelawan yo cepet berbisa bikin berbisa yo ning lakoni sholat kaping telu ning bayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan panitia njaluk papat panitiane lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya uang sangat dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siaplah didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku tuanan negeriku ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam nyata kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama sebab kita enggal padha angupaya sebab kita enggal bisa uga kena cobane menungsa ya iku bakal tumiko nanging kita ora mesti yen bakal tumiko amin amin ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin astagfirullah kalang adim Ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran. ayo prakonco ngaweruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji none lakoni salat kaping 3 bayar zakat sepat poso wulan Ramadan kelima kaji lamun puasa monggo panitia maju to mriko panitia yuk Jawi kalau Yuk. agami nama Islami Pak panitia kae yuk Islam maju to wis bergulingan ikon asal dawuhe dari pangeran yo prakonco ngaweruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Indone lakoni sholat ping 3 bayar zakat ping 4 poso wulan
lamun kuwasa negeri namanya Jawi agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran kancang eweru ana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji iso wae sira kelawan ngaji Bagi kami lakoni sholat Peng telune bayar zakat Peng pat poso ulan nomagan Peng limo kaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran Prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji tinggi gunung kampung Melayu sareng malingkar di pinggir kali Mendong-mendong menjahit serong Benangnya ikan serumnya putong Putong ati yen putong sapa sing ganti ngawarono pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran Yo prakanca ngawaruana rukun Islam ya iku lima sadadura rukun kasiji bisa sira kalawan ngaji kabeh pindhane lakoni salat kabeh telune bayar zakat ping pat poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi Umat Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang bisa sira lawan ngaji Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paringi iman salabare sakarat lan terus mati nuli pendem ning kuburan ditakoni aranipun kang takon mukar lan nakir lamun wong oleh iman lewat pikir lamun wong bisa jawab kang sempurna monggo nuli ngamal bagus iku teko panggilan Jumatang Budukuh mungkuliku tidak paling panggilan Jumatang Budukuh kula aturi mlebet wonten arena pentas
kuburane dino Boleh butuh iki. Oh niki kok. Derek bapak iki kok. kuburane mane ana jendelane bisa padang kasorotan suwargane Lamun wong ditakoni megap-megap bertakoni moloe kata getap-getap krosok ning kuburan brebes melas nuli mongko amal bagus nganti amblas malaikat nuli munggah ana langit ora suwe bumi kuwi galang kepik nangeaken umat kabeh saking kubur warna-warna rawuhe wong saking kubur ini Madinah mengajawi kalau agami sama kami Cukup kesempatan anggene kula sakadam paring hiburan sebelum sedaya. Kula beli mangke kelepatan dikirang Estu Guru Abdul Lalu dia berkata